Ilahing. Hung ilahing awi kena wastu purnama sidam. Awi kena wastu silat miring wang jagat karana siram tondo kawe sisaning bisana. Sono sinawung langan melopes masih lestantun lampahing Buddha jinantur tutur katelo tulat mring labden paradya. Winursita ngupama parang meniskara karna gya tumiyeng jaman purwa. Wisuda traing kang dinama Dama pinardi tameng lalata mangkya tekap wasananing gupita. Talun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggeng panggung panggunggung sang mringkata. Purwakaning carita linarik runtuting basa dongeng kuno ngemu surasa yen linaras saya karaos mula sarira hangrasa wani ruing diri rasa rumangsa ngrumangsan lir jalma ngilo kaca jara wis tinakup caing carita ala becik wis gumlar jroning pakeliran yaiku kang sejati amirsani pagelaran wayang ringgit purwa. Surya candra ndaru miyang kartika kinurba kudrating kang kawasa sariratri angit tribawana purwa ing tengahing dosina gilir gumanti tanpa kembuh. Teman dadya petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetekulan tangertu mangkar kaisine rambun jawah pating grembyah dadya pepadhanging kutu-kutu alang atoga brana miyang brontoya dadya bebranaan kang tanpa wicalan. Jarmu menungso tinitah priya wanita seponto-ponto anut golonganing bangsa dhewe-dhewe. Anenging negari pundhita ingkang kaeka adi dasa purwa eka marang sawija dilinuwih dasa 10 purwa marang wiwitan. Senadyan kathah titahing dewa ingkang sinungga ing pratiwi kinasongan ing akasa kinapiting samudra rajak sami anggana raras. Nanging datan kadya ingkang ginupit ing dalu samangke yekti ingkang sinebat negari Hastinapura ya Liman Benawi ya Gajahaya ya ing Kuru Jenggala pramila winastan negari Hastina karna duk ing nguni ingkang yasa Prabu Hastimurti minangka pepayeng ngeduk kunaning kono kinarya kedatung ing Dwi Pangga. Kapantesta kinarya pambukaning kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 tarantuk kalih nadyan sewu tan jangkep sadasa. Dasar negari ingkang panjeng punjung pasir wukir gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja. Wanaga ngimbanging gunung hanggung rineksa murih lestari run temurun trah tumerah sedaya dadya regung regenging lingkungan langkung-langkung lamunta tinaliti jalma sapraja samya sampeting sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebih ing wadawinada anane amung sarwi samad jinamadan daya dinayan sawiji-wiji wis mapan jatining jejiban ingkang piji temah awujud manunggaling cipta rasa karsa budi hababar karya halambaran jiwa manungsa bangsa nunggal basa tinunggal negari. Pranayaka bauning praja racak sami kuntap kautamane limpating kawruh pramana ing paningal kang sarta tansah abudi daya kuncaraning bangsa. Leluhuring Nalendra Wasupitri Brahmana Resi sami gentur tapane mateng semedine manteng pangestine ingkang ginanta muhung rahayuning kawula miyang tentreming bawana. Saben hari tiwanci hanggung gumrenggeng sabawaning puja mantra mijil saking titah ingkang nedheng manembah padaning Bathara Luhung. Dadi ora harja saisining praja Ngastina. Senadyan para Narakesma padha tentrem atine samya atul miyang tlaten nggih nyulah pasidan. Temah bumi cengkar dadya subur, lemah grasak dadya mawur wekasan. Pura wetu wuwuh matikel-tikel mahanani muraing sandang boga ing negari Ngastina. Labet saking reja raharjaning praja Hastina tur dasar negara ingkang gedhe obore padhang jagate. Dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane tur kasus ring manca praja. Pramila datanama wokal lamun akeh para ratu manca negari ingkang sami gandrung kayungyun labet memitran sambet kekadangan ingkang sami aliru duta agung minangka tandha Sri Sutrisna. Lah sinenta ingkang dasa namanira Sri Narpati Ngastina, dasa 10 nama aran Sri Ratu. Pranyata wong agung Ngastina wirange den punjeni den kunceni sedane den dadaken wenang jejuluk Sri Maha Prabu Duryudana, ya Prabu Suyudana, ya Jaka Pitana, Kurupati, Destra Rastratmaja, Hanggendari Suta, ya Sang Tri Mamangsah. Dasar Nalendra kondang ing rat berbudi berbandha remen anggeganjar kawula wisuda. Nanging kirang mersudi ing tata krami kadang satus tan kang nyantana den ugung kasenengane. Marma sagung pra kadang sami kaduk adigang adigung adiguna. Yen to ginunggunga lelabuhing ratu wiyaring jajan nadyan saratri tan ana pedhote sinegekang murweng kawi. Nujuri sajuga sang nata kepareng miyos tinangkil mungguh ing sitinggil binaturata lenggah dampar bentuk pinalipit kencana pinati ing Nawaretna. Lemek babut perang medahan ginong ginanda wida ing sebat kasutri sinebaran sari-sari kinebutan lar bandak badak kanan kiring kongas gandaning sang nata angebeki ing pasewakan. Lah sinten tawa ingkang kepareng caket mangarsa kalayan sang nata lenggah mabukuh amarip elu muka lir konjem ing pratiwi tuhu menika warnanira Sang Rekyana Patih Harya Sengkuni, ya Harya Suman, ya Raden Trigantalpati. Kaleres paman kalian Sang Nata kinarya warangkaning Sang Nata. Patih Harya Sengkuni mengkaraken lenggahnya pendhita ing saka lima peparab Begawan Durna ya Resi Kumbayana pinangka pinesepuh ing Astina munjangane ngering praja. Madanani saguning janggan wawasi tlatah saka lima dene tetindhi ing para wadya pisuwanipun Raden Kartomarma kasambet para kadang Kurawa miwasentana mantri bupati nayakaning praja. Hander blabar dumugi ing panguraan panyayah samudra tanpa tepi. Maneka busanane wadya tinon saking mandra kadi panjraing puspita. Horeg sowane para wadya ingkang amurwani horeg nalika semana nampi rawuhnya Nalendra parang Rukmi jejuluk Prabu Manik Maninten. Nalendra ingkang maksih muda tumaruna tur dasar kasinungan kadigdayan ingkang linangkung. Dara nama mukal lamun den rengkuh pinangka kadang taruna dening Sang Nata ing Astina. Ing mangke sampun kepareng lenggah jajar lan Sang Nata daya-daya den acarani dadiya mangkono pangodas paring indriya ingkang dereng kawedharing lisan. Sritenon ing pasewakan busana aneka warna om om sebak puspiteng udyana wiyang pancerah sarwa rukma renggeng manik narawata ae ana Oprabrabanyo sumirat kenyaring tejo liwaran lir kilat sisiring tadit wimbuh kekandha winggih katiuping maruta maruta onda sabaran mangambar kongas ngebeki madyaning pasiwakan tandya. Jagat mangestungkara wayah Bathara jagat nuwun wangke paman. Paman Haryo sampun ngantos ndadosaken kagiyating penggalih marmane pagenira paman manira timbali mangarsa. Saestu manira namung badhe mundhut pawarta kadiparan anggen pagenira rumeksa tata karaharjaning praja ing Astina. Pawan kula noknon inggih awit mundi pangestunipun anak Prabu sedaya para narapraja miwah wadya sami setya tuhu nuhone wajib boten wonten ingkang angliwaken anglirwaken dawuh tansah sumengkem ing panganjenganing nata. Senadyan para kawula negari Ngastina ugi tansah tuwa ing boga wastra, nirsa sakit brasta weri, tansah sumanggeming karya akarya luhuring nusa bangsa lan negari. Nggih, Paman. Syukur mangayu bagya dene Paman Harya Widada rumeksa prajaning sun ateges Praman Harya saged anjunjung asma kepraboning sun pakaryan ingkang mekaten lestarekno Paman. Inggih. Inggih nger ngestakaken dawuh kejawi saking menika ingkang bapa ngaturaken sumungkeming pangabekti nggih. Nggih Paman. Kula tampi nanging dawah sami-sami. Nuwun mangke Bapa Pendhita Durna dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi. Kepareng ingkang putra ngaturaken pambagya panakrami tuwin ngaturaken sumungkeming pangabekti kunjuk wonten ngarsa paduka Paman. Oh, lole lole. Blegodhog monyor-monyor inggih nger. Sakalangkung kak tedha kalingga murda sih panakraminipun anak Prabu ingkang rumentah dhateng ingkang bapa ing saka lima. Kacadhong kanthi asta kekalih kapetelaken ing wardaya kacangcanging pucahing weni mugi saged andayana rah daging kayuwananipun ingkang bapa. Lan saking awit pamujinipun anak Prabu kasembuh pangayomaning Jawata lulus raharja praptanipun bapa mboten manggih alangan setunggal punapa. Kejawi saking menika astutinipun ingkang bapa sayogi katur wonten ngarsanipun anak Prabu. Kula nok non inggih. Nggih, bapa. Gurawalaning penampi kula paring pangestawanipun bapa penemban. Sangat kula pundi wonten mestakanipun. Mugi ndadosna jimat paripih saged ambabar kanugrahan dhateng ingkang putra. Samangke mugi kasekecakna anggenipun pinarak lenggah bapa penemban. Inggih, inggih, Ger. Sampun boten kirang prayogi. Kadangipun Kakang Yai Prabu Manik Maninten kepara ngarsa nggonira marak ana ngersanipun Kakang sira Yayi wis ingsun rengkuh kadang taruna sirnakna rasa jigo rekewuh. Inggih, matur sembah nuwun Koko Prabu. Ingkang mekaten sohanipun ingkang rayang ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk wonten sahandhap pepadanipun jeng Koko Prabu. Yo Yai. Wis ingsun tampa karya bombong ing tas pangestu pun Kakang tampanana Yai. Kula nuwun inggih. Kapundhing mestaka ndadosna jimat paripih. Bawa Durna, pramila kula ngawontenake pasewakan ageng krana menika panci wonten sawening perkawis ingkang saged andadosaken peteking manah kula. Pramila kula ngatur ring rawuhipun Bawa Durna menika namung supados paring igo partikel saha nderek ngembat watang aputung ngajung kumbala kang ruwet. Inggih, Ger. Pramila kang bapa lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi? Lan menapa ingkang ndadosaken dukitaning galih, Ger, mbok bilih saged kawedharing akathah. Saha lajeng kula aturi mbabaraken ingkang bapa sampun semedya nelingaken karna manglungaken jangga murih terwaca anggen kula nampi sabdanipun anak Prabu. Hanjra ingkang puspitarum kasiliring samirana mre sekar gadung Hasratnaning griya Om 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 Bawa peremban ingkang dadosaken pepetenging manah kula katemben kemawon kula. Purwakaning carita linarik runuting basa dongeng kuna ngemu surasa yen linaras sangsaya karaos mulat sarira hangrasa wani uruh ing diri rasa rumangsa ngrumangsani nirjanma ilokaca. Jarwa wis cinakup cak ing carita ala becik wis gumelar jroning pakeliran yaiku kang sejati amrisani pagelaran ringgit purwa. Surya Candra Ndaru miyang Kartika kinurba kodrat ingkang kawasa sahari ratri hangidri bawana purweng tekeng duksina gilir guwanti tanpa kemba. Temahan dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetukulan tangkar tumangkar sinirambun kaya jawah pating karembyah. Dadi pepadhanging kutu-kutu walang atoga buron wana miyang buron toya. Dadi beranakan kang tanpa wicalan. Janma manungsa tinitah priya wanita saponto-ponto anut golonganing bangsane dhewe-dhewe. Panenggih negari pundhita ingkang kaeka adi dasa purwa. Eka marang sawiji adi linuwih dasa 10 purwa marang wiwitan. Senadyan kathah titahing dewa ingkang sinangga ing pratiwi, kinasoaning akasa, kirapiting samudra, rajak sami anggana raras. Nanging datan kadya ingkang ginupiting dalu samangke, yekti ingkang sinebat negari Hastinapura, Liman Benawi, ya Gajahaya, ya ing Kuru Jenggala. Pramila winasta negari Hastina karna duk ing muni kang yasa Prabu Hastimurti. Minangka pepenged duk kunaning kono kinarya kedatoning Dwipangga. Apantes to kinarya pambukaning kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 tanantuk kalih nadyan sewu tan jangkep sadasa. Dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir gemah nipah loh jinawi kerta tata turaharja. Lah sinten to dasa namane Resi Narapati Ngastina? Dasa 10 nama aran Sri Ratu. Pranyata wong agung Ngastina wirangi den punjeni den kunceni sedane den dadaken. Wanangah jejuluk Sri Maha Prabu Duryudana, ya Prabu Suyudana, ya Prabu Jaka Pitana, ya Sang Kurupati Destra Rastratmaja, Gendari Suta, ya Sang Tri Pamangsah. Dasar nalendra kondhang ing rat berbudi berbondo remen ageganjar kawula wisuda. Nanging kirang marsudi rahing tata krami kadang satus kang nyantana den ugung kesenengane. Marma sagung para kadang sami kaduk adigang adigung adiguna. Nuju risa juga sang nata kepareng miyos tinangkil mungguing sitinggil pinaturata. Lah sinten to wau ingkang kepareng caket mangarsa kaliyan sang nata? Lenggah mabukuh amari kelu muka lir konjem ing pratiwi. Tuhu menika warnanira sang Rekyana Patih Harya Sengkuni, ya Harya Suman, ya Raden Trigantalpati. Kaleres paman kalayan sang nata kinarya warangganing sang nata. Patih Harya Sengkuni mengkeraken lenggahnya pandhita ing saka lima peparap Sang Begawan Durna ya Resi Kumbayana. Pinangka pinisepuh ing Ngastina mujanggani ingering praja. Kasambet lenggahnya nata ing awangga ya Sang Narpati Basukarna, ya Sang Suryatmaja. Dene tetindhing para wadya piswanipun Raden Kartomarma kasambet para kadang Kurawa miwah sentana mantri bupati nayakaning praja. Hander hamblabar dumugi ing panguraan panyayah samudra tanpa tepi. Maneka busanane wadya tinon saking Mandrakadi panjraing puspita. Sanata dupi mulat sampun pasewakan, sampun ketingal anggenggeng. Mila arsa amedhar sabda dadya mangkono pangudah semaraning drenging dereng kawijiling lesan. Rama. Sritinon ing pasewakan busana maneka warna puspiteng udyana nyang panjrah sarwa rukma renggeng manik narawata ae ana obra brabanyo sumirat kanyaring tecoli peran lir kilat sisiring tatit sisiring tatit. Wimbuh kekanda mringin katiuping samirana mondo. Oh, sabaran mangambar kongas angi bekti madyaning pasewakan tandya. Om Om. Lang leng gatining kang awan saba-saba nikeng Astina samantara tegeng Tegal kurunarar ya Kresna laku sireng Parasurama kanwa Janaka dulur Narada. Oh. Kapanggihing eka Tegal miluri karya. Om. Jagat mangestu ngoro ayah Bathara jagat nun mangke paman. Paman Haryo, Bapa Durna lan Kakang Nerpati. Pramila kula ngawontenaken pasewakan ageng. Krana menika panci wonten sawenehing perkawis sing saged ndadosaken petenging manah kula. Ingkang mekaten kula nyuwun namung supados sami saged paring iguh pratika saha nderek ngembat watang aputung ngejung gumbala kang ruwet. Inggih nggih kawula nggih anak Prabu. Ingkang mekaten ingkang bapa lajeng cumadong dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi nggih? Inggih nggih. Ingkang bapa ugi cumadong dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi? Lan menapa ingkang ndadosaken dukitaning kalih, nggih? Mbok bilih saged kawedharing kathah. Sawi lajeng kula aturi mbabaraken ingkang bapa sampun sumedya nelingaken karna manglongaken jangga. Murih terwaca anggen kula nampi sabdanipun anak Prabu Duryudana. Kayi, nadyan kula inggih cumadung dawuh mbok bilih ingkang raka ing awangga ing mangke kula saged nderek ngobor ingkang peteng babate ingkang runggut, Yayi. Paman Haryo, bapa penemban saha Kakang Narpati Basukarna ingkang ndadosaken petenging manah kula. Katemben kemawon kula menika nampi nawala saking anak kula pun Wisanggeni. Dene suraosipun nawala kalenggan menika Wisanggeni badhe kepengin madeg dados nalendra, nanging negari ingkang badhe pun lenggahi dening Wisanggeni menika inggih negari Ngastina. Menika tegesipun Wisanggeni kepengin dadi ratu ing negari Ngastina. Mongko menawi kula mboten maringaken badhe ngangge cara menapa kemawon, Wisanggeni wontenipun namung nderek kepara malah negari Ngastina badhe pun gecah sarana perang. Menika ingkang sanget ndadosaken petenging manah pun Duryudana. Paman Haryo, Bawa Durna, menapa dene Kakang Narwati Basukarna? Hanjra ingkang puspita arum kasiliring samirana ambre sekar gadung kang mangambar kongas gandanira. Oh, nggih, kepareng munjuk atur lepat diagung pangaksami nggih kados pundi Paman Haryo? Ngrembak babakan anggenipun Wisanggeni badhe kepengin dados ratu Nanging kepengin jumeneng nata ing Ngastina menika yen saking pemanggihipun bapa prayoginipun dipun paringaken kemawon to nggih. Kok malah dipun paringaken leripun kados pundi Waman? Lah nggih to nggih. Kula aturi menggalih cobi. Bilih Wisanggeni menika nadyan tasih lare nanging menika mboten namung lare loro sak udon telu sak urupan. Tegesipun mboten namung lare ing sembarangan. Wisanggeni menika dibya surasekti kalintang jayaning perang. Nyatanipun sampun makaping-kaping para Kurawa menika tandhing kaliyan Wisanggeni nanging mboten saged unggul juritipun. Pramila yen ngantos paduka anak Prabu menika nggondheli negari Ngastina, panginten kula Ngastina menika badhe dados karang abang. Saking pengamukipun lan kesektenipun Wisanggeni menika lho nggih. Nggih. Nanging menawi negari Ngastina kula paringaken dhateng Wisanggeni, lajeng kula sak kadang badhe mapan wonten pundi? Lah menika awratipun ngaten menika. Monggo menawi dampar keprabon lan negari Ngastina dipun paringaken dhateng Wisanggeni, menapa mboten kucem asma paduka lan paduka ugi badhe dipun cecedha, dipun cacat kaliyan para kawula dasih sagung negari Ngastina mriki. Nalendra mboten saged dados pengayoman. Nggih. Bawadura kados pundi wawasan jengandika? Oh, lole, lole. Ger. Mboten kok nami kula barbah pisan. Nanging kula kok sarujuk dhateng aturipun Adipati Harya. Krana Wisanggeni menika pancen lare mboten baen-baen. Lare ingkang sekti kalintang jayaning perang. Bebasan pununjul ing apa-apa brajal ing akrep. Putra Pandhawa ingkang kesektenipun menika sababad satimbang inggih namung wonten kalih. Inggih menika Wisanggeni kaliyan Antasena. Kamangka Wisanggeni menika wonten pundi kemawon mboten nate pisah kaliyan pun Antasena. Lah menika, menika lho, Ger. Petangan kula Wisanggeni menawi sowan wonten negari Ngastina mesti kaliyan Antasena. Lah menika ingkang ndrawasi sanget. Namung lari kalih mesti saged damel geger. Kurawa saged dibabat. Pramila pun dampar keprabon dipun paringaken mawon Wisanggeni kersane ngrasake dadi ratu ten Ngastina. Kakang Durna. Pripun Depate? Lah yen negari Ngastina menika dipun paringaken kaliyan Wisanggeni terus awake dhewe iki arep nandi to Kakang? Oh lah, pados kontrakan Depate. Golek kos-kosan. Yo ngalah wah, sampean niku ampun sembrono lho Kakang Durna. Loh. Niku wau pados kontrakane mboten kos-kosan putri. Lho. Wah, kula sarujuk niku. Nek ora ya kos-kosan sing bebas. Lah pripun melih? Wisanggeni iki bocah ndukal kewarisan, nadyan srogal-srogol ora ngerti tata krama, ora iso basa, ning nyatane kekendalane kasektene kliwat ukur. Napa malih dikancani kaliyan Antasena. Oh, mboten ngantos sak suruping surya Ngastina badhe rubuh. Nggih. Estu leres ngendikanipun Kakang Durna wau nggih anak Prabu. Ning Kakang Durna wonten Ngastina menika dados pujangganing ratu lho Kakang. Dasare nggih guru. Tukang ngulang bab olah kasudibyan lan kanuragan tosing balung wileting kulit. Kedahipun Kakang Durna saged golek srana utawi iguh pertikel. Lah niki pripun carane supaya Wisanggeni digagalke nggone kepengin dadi ratu nang Ngastina? Lah nggih Depate, nggih. Neng nek musuh bocah loro kuwi mau, bocah niki, kula dhewe ya kudu mikir kaping kalih. Alias mikir dua kali. Napa saene mengke nek Wisanggeni sowan mriki diracun mawon. Pripun? Lah diracun pripun niku? Wisanggeni niku cah ampuh tenan. Umpama diracun sadurunge unjukan utawi daharan niku diladekke Wisanggeni nggih pun ngerti nek niku genah ana racune. Ora pripun? Duh. Piye ya? Kula nggih bingung Depate. Mumet niki kula. Yayi, keparenga kula badhe munjuk atur. Nggih, kados pundi Kakang Prabu Ngawangga? Yayi, menawi kula bebasan sedumuk bathuk senyari bumi nadyan namung sedumuk jembaring bathuk senadyan namung senyari jembaring bumi. Nanging bumi Ngastina menika kedah dipun kai mawi pecahing dada, muncrating ludira lan pecating sukma. Yayi, panjenengan menika nalendra lho. Kenging menapa namung ngadepi dhateng bayi wingi sore kemawon kok ajrih. Sampun. Narpati Basukarna wonten negari Ngastina menika pinangka dados senopati. Mangke menawi Wisanggeni lan Antasena badhe ngraman, badhe kula ajahi jembar, Yai. Sigra-sigra yen pramana kanca, sigra ngraketa nawang sesangka. Ampung goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa singsang katri gumulung mangrempak ong katri gumulung mangrembah ing kaca gorodo gororeka kiri kiri gorodo gororeka kiri kiri gumregut makut mangajab. Oh, wau to eca donya samimbal wacana nanging caritane bebasan nang lenggahe kanyut minangka wardu. Kanyut wong angganten pinangka wardu wong akecoh minangka durung abang ida dereng mancing pertala. Saru geger paseban Jawi sinten to ingkang kinarya gegering Jawi. Tuh menika pisahanipun Bambang Wisanggeni miyak sagung para ingkang sami sumewa dadosaken horeg ing pasewakan. Kanca piyak ana daya minggir jaluk dalan jaluk dalan. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.